Tadi ada 1, 2 ya sama Mas ya. Habis ini ya. Jelaske karo wong tuwa rep ngakoni tekan semene ning akhire kowe ngejak ya ampun wong yo klambi golap yo kene opo nih. Bahagia, dia bahagia, aku pun bahagia. Dikagap wong liya, apa kowe ra krasa abote atiku kudu kelangan wong sing paling tak tresnani. Apa kowe ra krasa abote atiku kudu kelangan wong sing paling tak tresnani rajana dolan ra doyan mangan yen ra mbok
Nah, ndak baksone setelah adem. Heeh. Hah? Ada 1 2 duet Mas. 1 2 sik piye toh?